Waduh yo, watangku kok kerucuk-kerucuk yo. Lu ya, awan-awan gini paling enak yo mangan bakso rek. Wah, tepa iku yo. Ana rombong bakso. Tapi bayar dewe-dewe lo. Waduh. Endi ki bakule? Bakso. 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 Apa rek? Tuku bakso ta? Iya, Pak. Tuku bakso ya, Pak. Bakso e mambu lo iki. Loh, mambu ta, Pak? Lek gak kelem yo gak apa-apa sih. Yo wis, gak apa-apa, Pak. Bakso mambu gak apa-apa wis. Ono aneka macam pentol apa iki, Pak? Ono pentol tikus got, bakso formalin, bakso borak, macam-macam rek. Waduh, kok serem ngono bakso e. Kasih doa ae wis. Kasih tuh, kasih tuh. Ngajak geger piye? Gak, Pak. Gak apa-apa wis. Pesen-pesen bakso e rong porsi ya, Pak. Nganggo senar gak? Nganggo, Pak. Siti opo akeh? Akeh, Pak. Sampeyan lah. Akeh, Pak. Jare mau njaluk akeh. Ngajak gelo tapi piye? Gak, Pak. Gak apa-apa wis. Gawe irisan godhong jati ta, gak? Gawe, Pak, tapi siti ae. Sampeyan yo. Kok siti emen, Pak? Jare mau njaluk siti. Ayo geger ae wis. Ampun, Pak. Iki pentole borak, tikus got, formalin, campur bantal yo. Karepmu, Pak. Kowe akeh apa siti? Siti ae, Pak. Kinyo nang timbangan. Lah, endi kowe? Wis kadung, kan siaran ulang. Jare mau kowe siti kok. Waduh, iki apa sih? Mosok mangan bakso kok gak ono kowe? Iki oli tap-tapane cukup dhewe yo. Oli tap-tapan jare. Iki sitoke, baksoe ate senar apa gak? Gak, Pak. Godhong jati? Gak ate. Pentol borak? Gak ate. Tikus got? Gak ate. Iki gak ate kabeh lah, terus ate apa? Kuah tok ae, Pak. Tuku bakso kuah tok. Ngejak gelut tapi ye. Ayo, Pak. Nek pengen gelut tak ladeni. Loh, siapa sih ngudi? Ayo. Lo, ojo gelut, rek. Sabar. Kon culo, sing nom ngalah, rek. Lah ya apa maneh? Kait mau medali bakso mangkelno. Sabar, Pak. Sepurane koncoku, Pak. Koncomu iku lho. Tuku bakso ku kuat tok. Marakno emosi ae. Gak apa-apa sih, Pak. Mas yo kuat tok kan sing penting dibayar. Males aku. Kuwi kok bayar. Yo, mayak to areke. Wis, aku wae sing bayar, Pak. Piro, Pak, regane kuah bakso tok? 1 juta. 1 juta. Mending gelut ae, Pak. Ayo wis. Gue yo karin jupuk nang mesin ATM. ATM iku singkatane automated teller machine. Nah, kanggo jupuk duwe awake dhewe iku kudu duwe kartu ATM. Iku lho rek, kartu ATM ku. Iki ceritanya aku ate ambil uang di ATM. Ayo tuku beras rek. Waduh, kok antri dua wong ini ya rek. Wah, lek koyo ngene ya suwe banget rek. Tapi awake dhewe kudu sabar rek. Ojo menyerobot antrian apapun rek. Antri bayar nang kasir, antri tuku sego, atau antri nang ATM koyo ngene iki. Lek awake penuh gak gelem antri, kok malah marakno berantakan. Tambah iso luwih suwe rek. Jadi awake dhewe ya kudu sabar lek. Lho, wis lumayan berkurang rek antri ya. Pokoke kuncine iku sabar ae. Wah, iki alhamdulillah sik kurang sitok rek. Mari ngene giliranku rek. Oke, saatnya jupuk duwe rek. Sing ya, Kak. Aku siap ya. Aku atene ambil uang. Ya podo, Bu. Emangnya aku nang kene ate njupuk opo lek gak ambil uang? Dilu, Cak, dilu. Cerewet. Sabar, rek, sabar. Iku lho, aku wis mari njupuk duwe. Pepek niku mesin ATM. Oh, wis nyerobot gak matur nuwun, malah ngecemes ae. Ojo ditiru ya, rek. Nah, iki carane njukuk duit ning ATM. Iki kartu ATM-e tak lebokno, rek. Mari ngono, masukkan PIN. Terus tinggal ambil uangnya. Hehehe. Waduh, kena apa ya, rek? Saldo Anda tidak cukup. Ya wis,
dicek di sini saldo ya. Pencet cek saldo. Luala, pantesan gak belum metur. Saldo Anda tidak cukup. Pencet lanjut aja. Wah, ini enaknya ambil apa ya? Terus daripada gak iso ambil uang, yo ambil hikmahnya air, gak popo rek, melas rek. Mosok yo ambil wudu. Santai aja kunang burimu. Lipu lah lek, wena iki iso nang omah dengan tenang, gak atik nggalap tugas sekolah. Hehehe. Lo, lapo julo, kok lemes ngono? Kene apa yo yo, nasibku kok ngenes ngene. Ngenes yo apa kamsutmu julo? Aku kan wis kismin teko lahir, malah teko emakku yo wis kismin. Terus kismin iku lak wis ngenes e lek. Mali ngono kok nasibku yo apes sisan yo lek. Apes yo apa? Aku wingi kan nang walungi Caikin tuku laptop lego 10.000, mosok cuma oleh kain lap ambek biskuit top. Lah kok niku culo, mosok tuku laptop cuma 10.000? Ono-ono ae lek. Lo, jalemu ini kan masuk akal lek tuku waya flash sale. Lah yo, iku apa kok awamu gak melok tuku nang flash sale ae? Saiki kan wayahe 12.12, wayahe blonjo-blonjo. Makane iku lek, wingi aku yo wis melok flash sale 12.12 lek. Terus? Apes yo, melok flash sale gak oleh apa-apa, kalah cepet yo. Wah, apes nemen nasibmu lek ngono lo. Nasib lek, nasib. Kapan nulepku iso enak lek? Gak usah bingung, Ra. Iki lho, aku duwe sing enak-enak. Apa iku Mas Dafa? Sing enak-enak? Wah, iki. Mas Dafa mesti nggawa solusi, Lek. Iya, Ra. Aku duwe alat canggih pelipat ganda. Alat pelipat ganda? Iya, Ra. Apa ae sing dilebokno nang alat iki iso dadi berlipat ganda. Mosok dikandangi kok bosak-bosak. Ya wis, tak cobae lek ngono. Coba, iki aku duwe duitku. Coba tak lebokno. Enteni dilut, Rak. Contohan iki. Contohan ya. Lho, mantep kan, Rak? Iya, Lek. Iki alat iso malah ana cepet sogi, Lek. Iki alate ilmiah, Rak. Beda ambek cara dukun-dukun. Lho, ya, atene nang dia? Sebulan nih, Lek. Aku sih ana perlu penting. Gak tertarik ta ambek alat lipat ganda iki? Iki alat iso menguasai dunia seisinya, ya. Sebulan nih, Lek. Lek masalah dunia, aku sih luweh seneng ngelakoni sholat dua rakaat sebelum subuh. Lah kok iso? Sholat dua rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Gua ya boyo iki, Lek. Wes, gak usah ngereken boyo. Ayo, dang lanjut ae. Cula, ambek alat iki. Ya wes, coba tak lebokno HP ku, Lek. Enteni dilut, Rak. Sabar. Mantep, Mas Jafa. Lanjut. Coba lek ngono iki. Mantap. Terus coba iki, boys. Sikat cula. Iki mana? Suangal. Kesuwen wis. Kabeh tak lebokno. Gak tak kesuwen. Wis, tak lebokno kabeh lek. Maling ini aku soke menguasai dunia. Ha. La la la. Ana apa iki, Mas Jafa? Waduh, duh. Waduh, Rak. La, metu asape, Mas Jafa? Waduh, rusak alatku. Waduh, ya apa iki, Mas Jafa? Konsep seraka cula. Kabeh hataku wis lebokno alat iku mau, Mas Jafa. Saiki aku gak duwe apa-apa. Saiki alatku rusak. Rugi aku rugi. Wes, ayo ngobrol berjamaah cula. Wah. Tetap semangat golek duit. Ojo cuma mengeluh sampai banyu motong brebes mili. Akhir stres malah lali kewajibannya nyambut gawe. Pokoknya kudu tetep usaha lan ojo lali ndungo nang sing ngecat lombok Gusti Allah. Mugo-mugo arek-arek mbok subscriber channel iki diparingi sehat lancar rezekine. Pentole rek pentole. Wayahe. Cak, Caikin, tuku pentole, Cak. Aku ya tuku pentol, Cak. Aku ya tuku pentol, Cak. Waduh, arek-arek iki kok kemriyek sih? Ojo kemriyek, Rek. Arek-arek boys kudu iso antri. Siap, Caikin. Siap, Cak. Siap. Iki tuku pentol, Rek. Yo tuku pentol aja. Tuku apa mana, Cak? Emangnya sampean bakulan apa mana, Cak? Loh, jangan salah, Rek. Iki aku yo dodolan pulsa, isi token listrik, LPG, aqua galon, beras, gula, sabun, sampo, odol. Sampean iki bakul pentol ta tuku klontong sih, Cak? Iya, kok bakulane akeh banget. Zaman saiki kan gampang, kari telepon air terus delivery, kirim-kirim, Rek.
Iki pulau tuh apa? Aku pentol tok cak, sing cili-cili. Long ewe ya cak, kecap tok. Oke siap. Boyo ya apa? Aku pentol campur tahu cak, sambele bumbu kacang. 5000 ya cak. Oke sip. Lek Mas Dava ya apa iki? Pentol campur tahu cak, tapi pentolnya diiris-iris cili-cili ya cak. Terus tahuwe digunting-gunting jadi loro. Tambah siomay ambek kubis, ojo mateng-mateng kubise. Terus sampean kei kuah kiti ae telung tetes. Piro duwe sampean Mas Dava? 1500. Halah duwe 1500 saya tek rewel kakean lakon. Iku telpon teko sapa sih cak? Ket mau kok muni ae. Ngono kok ya gak sampean angkat ae cak. Mengganggu proses transaksi dunia jual beli perpentolan cak. Angkatan si ae cak. Timbang muna muni ae. Assalamualaikum papi, ini mami. Waalaikumsalam. Iya mi. Ini mami lagi di mall pi. Terus mami tadi lihat ada tas import bagus banget. Mami boleh beli nggak pi? Berapa harganya mi? Murah kok pi, cuma 30 juta dapat diskon 25% lagi. Ya udah kalau mami memang suka ya beli aja nggak apa-apa. Ini ada lagi pi. Tadi mami mampir di dealer Mercy. Terus kok kepincut sama CLS kelas yang baru, yang brosurnya pernah mami tunjukin ke papi tuh loh. Terus sama salesnya dikasih harga spesial loh pi. Lagian kan mobilnya papi yang di rumah kan udah 2 tahun, sudah jelek, sudah banyak yang punya juga. Emangnya dikasih harga berapa sama salesnya mi? 2M pi. Oh 2M. Tapi harga segitu papi maunya komplit semua ya, termasuk aksesoris dan lain-lain. Udah dulu ya Mi, lagi sibuk nih, ada banyak customer. Oke. Oh, sebenarnya sih ada lagi, Pi. Ada apa lagi sih, Mi? Tadi kan Mami gak sengaja lewat rumah yang dulu pernah kita lihat. Ternyata sekarang dijual loh, Pi. Mami sempat masuk, lihat-lihat dalamnya. Keren banget, Pi. Seperti seleranya Papi. Papi pasti suka. Jangan sampai nyesel, Pi, kalau sampai dibeli orang lain. Buka harga berapa itu rumahnya? Kayaknya itu yang punya lagi kepepet loh, Pi. Maklum. Musim corona gini, banyak perusahaan yang bangkrut. Masa rumah di jalan utama gitu, dijualnya cuma 25M? Padahal itu rumahnya kayak rumahnya artis Prilly Latuconsina itu loh, Pi. 25M? Murah banget itu, Mi. Buruan Mami beli aja. Tapi kalau bisa ditawar dulu ya. Kalau bisa 20M kan lumayan, Mi. Iya, beres lah, Pi. Oke ya, kalau gitu ya. Thank you ya, Pi. Cepat pulang ya. I love you. Assalamualaikum. Love you too, Mami. Waalaikumsalam. Ternyata, Lek, Cak Iki niki wong sugih. Wes duwe bojo sisan, Lek. Mimi pipi sisan, Lek. Kaya artis please diinti. Iya, Rek. Bojoe pasti uwayu. Seneng blonjo-blonjo barang larang. Selama ini awake dhewe ketipu, Rek. Tuwe go Cak Ikin. Tuwe em-eman yo. Tapi ngakune kismin. Ngaku wae, Cak. Lek sampean niki asline wong sugih. Gak ngono rek. Aku dhewe iku sakjane ya bingung. Iki ngono HP-ne sapa? Lah sampean iku mau oleh HP teko ndi lo, Cak? Iki mau aku nemu ono HP beta nange embong rek. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Oke, Je. Suun yo rek, wis gelem nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo rek.